wae. Lho kok niki kok nyocot temen sih Kak? Wong aku masih ditang konyo kate nyaur gak kate ngemplang, Nduk. Aku iki dulur tuwek kon temen-temen nang aku. Aku lek perkara utang wis ora ngurus dulur tuwek, wong Riko diutang, beda. Ojo ngamuk-ngamuk Riko sing diutang lho. Aduh, kesuwen iki nya. Sabar, Din. Sik Mas Din, sik ya Mas Udin, sabar sik yo. Ngene lho Nduk, kok munggo aku njok waktu seminggu yo po nang awakmu. Soale aku kate oleh wong anyar kate utang dhuwit nang awakmu, Nduk. Belum kita mulai senam, mari kita berdoa dulu ya. Berdoa mulai. Bismillah. Oke, kita mulai ya. Din siap Din, ayo Mon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Ayo jalan mas. 5, 6, 7, 8. Ayo Tadin Mun. Mosok rek udin iki bodyguard dijak senam. 1, 2. Lah kok iso semangatan aku iki lho. Tambah gimune ngene-ngene tok. Masih aku ya pemanasan tadi. Iya nya, aku lek gak ngene gak iso kagunya. Loh, kok saya dorong budal ae kon kali wis awan? Mbok. Anu apa? Ketara kon iku jenglek wis mulai rasa-rasane. Asline ora serasen aku, Mbok. Lah terus apa? Kon kok gak nang budal? Wong iki wis yaene, Nduk. Rame-ramene wong jagongan ndek emper lek wong wedok-wedok iku. Anu lho, Mbok. Iki lek aku kondo mari dianu Mbak ambek dianu Mbok Marlena. Engko Mbok yo apa? Mbok gak kondo iki aku kate alasan opo nang Mbok? Duh, Bapak wis gak kondo wis. Lah kok dadi denger-denger koyo celeng kena jiret kon iku jeng. Ya wis tanang nang budal, mapak rezeki nak mumpung sik isuk. Ya apa ya, Mbok? Ya ora ya apa kon iku nang budal lho. Iya, Mbok aku tak budalis yo. Ya nang budal lho kono cek nang laris dagangane. Kon iku aja kakan mikiri omongane wong tanduk. Mandeke gak mareki nang weteng ae kok kon pikir. Ya wis. Dol, Mbok yo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenai mikiri apa sih anakku iku? Biasa berbat-berbet langsung budal iki kok sik bulet ae sampe yaene iki. Ini. Tangannya di kepala gini. Yuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1,
2, Aduh, Ti. Terus no, Ti. 3, Enak gitu, 4, kayak gitu. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Duh, din hop mon. Duh opo rek, lek senam carane ngene wis spray bubar-bubar. Wong latihan kok lemes kabeh. Lari kok gak kerja ta, Cak? Lah gawe apa kerja le? Percuma. Awak nang ndek omah padha karo kerja bakti tok saiki. Lah kok iso kerja bakti sih, Cak? Kan Riko ya oleh bayaran. Lah lek oleh bayarane ya oleh le anjene. Lah tapi lantek terus e padha karo wong kerja bakti. Lah iya lek kon untal ambek mbok tok aku ora apa-apa le. Wong saiki cacakne iki ya kedungsang-dungsang nek Tegalan tuas payah. Ora iso celeng-celeng. Lah tambah lek Riko gak kerja, Cak. Lah sing ngingoni mbok sapa, Cak? Ya cek dingoni ajeng mbok le, kon kok bingung. Lah wong ajenge wis dodolan jamu. Lah mosok gak kelar ngingoni wong tuwek sithik ae. Ya gak kirane kelar ta, Cak. Wong mbak ajeng ngingoni anake ae kaya ngono. Lah piro batine jamu ae? Lah wis ro batine jamu mek titik lah lapo kok sik dikulak, lapo dodol jamu. Lah kerja menjobo apa cek gak bebani aku ae. Aku saiki jan mumet le ngrasakno sing mbok dibelan-belani kaya ngono. Wis kan matur suwune blas nang aku malah aku bondino dipaidoi ae sing ngene, sing kurang ngene, sing kurang ngono. Wis pedhot kok boyok iki. Oh, sakarepe Riko wis, Cak. Tapi ya ngono ya, Cak. Aja sampe lali nang mbok. Lek sampe Riko lali nang mbok kate dingoni sapa, Cak? Lek gak Riko ambek aku. Lek kon aku ya ora jakakno nemen-nemen deh. Piro lek kaya omu lek ngenteni dikeki wong. Jelas ya iki dadi tanggung jawabku kabeh. Wah, wis ya apa rek dayaku. Nah, dikekno piro iki? Wedhuse. 2 juta. Lek gelem rukun gak gelem ya ora tak jual. Aduh, mati aku. Lah kan ana piro, Mun? Lah lek oleh 650. Ya gak oleh, Mun. Lek gak oleh ya ingo ae. Lah iku telu. Setengah wae, Mun. Aduh, wis gak wani. Lah wong iku 3 dina kas ya wis tembun. Lah lek 1,5 juta iku karo cek teh balik kandang kono iki. Ora piro, Mun. 650. Waduh, ya gak oleh. Lek juta gak arep lah. Waduh, wis gak nutut. Di pasar murah. Ya apa lek 650 wis? Tapi begini sih, Mun. Lek ane paen lek Arab. Tapi begini sih. Ya wis ae. Aku cek delok wedon sih. Cek tak pikir-pikir sih lek nutut tak tuku lek gak nutut jarno di kandang ngono. Ya wis. Jamu. Mbak, jamu ah. Jeng ono tempene, Nduk. Oh, ono beta. Iki ono jamu pisan. Oh iya, Nduk. Kene. Lho kono. Iso ah. Nduk iki piro anjeng? 15.000 iku, Bek. Sik ta nduk Meriko iki kok akeh arek sih. Oh 15.000 ta, Nduk.
Iya, Nduk, koncone apa akeh di jero iku. Lah tempene iki piroan, Nduk? Lah iku sak kresek 6.000 Mbak Ta. Oh iya wis, Nduk. Lah ndoke iki tak bayar ambek dhuwit. Lah cara tempene iki tak ijoli karek nang kono oleh ya. Ya wis gak apa-apa Mbak Ta, timbange abot-abot aku nggawa ngetan. Oh iya, sik tak jukono karake ya, Nduk, ambek dhuwit. Alhamdulillah, tibake ngondok ambek tempe mang payu. Tapi jamuku urung payu blas iki. Nduk, iki duwike ndoke ya. Oh Iki iya karake Beta. tempene. Suwun ya. Iya. Sampeyan gak jamu pisan ta? Enggak sih, men-mene ae ya. Oh ya wis. Gak baca ta kon? Ya tak terus ngetan Sik tak sih. unjukno sik abot. Jamuku sik woto iki. Monggo rezeki akeh ya. Amin. Wis ya, Iya, suwun. iya, Nduk. Kudu kula taek ah. Ono pakan koni lho. Anu Don, engko sore nyang ngono me Yai Semaki Don. Lah apa kok tenang Yai Semaki? Delokon wedhus sik kono. Mang tak nyang 650 gak oleh. Nang wonge dikekno pira? 1,5 juta. 650. Waduh ya ado ora nutut sapa sing ngenyang wedhus sak mun-mun. Lah engko sore iku nyangen wedhuse. Nyangen 700. Lek dikekno kon tak perseni 200. Oh ya beres lek ngono mun. Gampang lek Yai Semaki lek gak oleh moro wedhuse digo dhisik. Moro kei dhuwit 700 lah wis. Sing penting persene aja lali 700 semenan. 700 gondolmu 200 Don. Perseni. Loh, jadi kon 700. 200. Ya wis gampang. Tapi iki ono masalah gede Don. Gawake dhewe. Ya ampun. Urip sepisan kok jan masalah temen mun. Ambene lu masalah apa? Rahul gak ono. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapan mun? Yo mulai diuncalno iku gak ono Don. Aduh. Lah kok gak ono siaran mun? Lek Rahul gak ono. Kok anjuk-anjuk siaran sing kon iki tak suwek lah iku. Gak ono sudan iku lho Don. Lah iya. Sut iku nembak, Don iku aku. Loh, lah kok anjuk-anjuk Rahul nembak aku ya apa sih kon iku mun? Maksudnya gak ono iku Rahul iku gak ono. Lah iya dipendem ndek endi? Kono tak pendem. Kon kok Sing jelas ta lah kon nek critaku jelasno, cek detail. Aku iki cek paham. gak ono iku duduk gak ono mati Don. Bola-bolane padha goleki. Lihulu iku gak ono deng-gendeng. Oh, ilang namun. Oh, babah wis karuan, gak urung oleh disuting mumetno sing nyuting kok. Tetapi kon tersangkae. Tetapi lah mbek kon sih. Gak iso ngaku kon jak. Wah, ya ora iso ngaku oleh laporan teko kon. Aduh, kon iki jan gak kena kalano koyo mukiri kon iki suwe. Mukiri apane? Tuh. Tapi opo iki rek? Pikiran aku mun. Lah lek sampe Rahul ilang iku moro ketemu-ketemune dadi batang ya opo? Mlebu jeruji besi ta awake dhewe. Ya iku urusanmu, Don. Wong kon sing ngejak aku. Lek kon ya tak katutno ae Mas yo gak ono apa-apa masih kon gak melok-melok. Wong kon ndek kudu terbukti ngeceli ontonge kok. Gak ana ceritane, Don. Gimun mebarok iku mlebu penjara. Masih yo ta, sak metem-metele 17 menungso kon.
Lah tak dalan ndi pogung dikek Kang Giman mang rek. Duh aku ya lali ndekeki. Oh, lah iki apa? Aduh, lek pugunge Kang gimana sih koyo raja gimong ini rek. Wis arek-arek engko tak dangno iki ambek tak kulupno terus disambelno ngono ae wis. Lah aku kate adang grit di omah ya ora cukup koyo elek dipangan arek akeh. Lah pirang tahun umure pogong iki rek kok iso gedene koyo ngene. Di mes apa ya? Lah iki masih dipangan sabolo ya lega ta. Nandi Kang Giman mang? Lah iko apa rupane kate ngarit wonge. Tak kira bedes ta iku mang. Aja dhuwur-dhuwur Kang Giman, rotor iko bungker kok. Hati Mbok Min, wis tuwek aja sobo alas ae. Iya Kang. Lah lek aku gak sobo alas sapa sing golekno kulup aku. Aku matur suwun ya wis kok kei pogong. Yo, nek kurang bedol meneh nek bojo kula niku lho gede-gede. Oh ya beneran nek ngono Kang, tole tak kongoni bedol. Lah iku delok gedang-gedange riko nek pinggire omah sing gede Kang, kari kok ketoki. Lah lek arep anak Riko kok kon ngethok kon ngimbu-ngimbu kono wis. Oh, jan loman temen riko Kang. Matur suwun wis ya, aku wis riko kei sembarang. Engko lek mule mampir nang omah tak gekno wedang. Iya Mbok Min. Tak ngarep aku ya. Lari kok iku lho beda genai iku lho ya apa? Lah winane koyo yo saiki sik minggu pertama iku lho setelah 3 dino. Ya sabar ta sik ke. Lanjene duwike sik golek. Kino sik wedange ambek dombe. Lah lek aku saiki wis gak mikir mboleren golek mbok yo apa-apa ta beda. Lah wong janjine wis koyo ngono iku awale yo apa? Cak Min setuju Riko ya setuju. Dadi saiki wae mbayar ya mbayar. Aku ngono gak mau tahu. Wis ta ke, sing sabar, Nduk. Engko sore aku le dhuwit, engko sore. Ya mau ta beda, kok sik semayani maneh. Lek aku saiki wis rene berarti aku kudu mbayar. Wong telat ya wis 3 dino. Kene akeh saiki jokono. Eksekusi ae sikinya. Sik sabar Din, sabar. Oke, aku nggo bodyguard lho iki. Lah masih kon nggawa bodyguard ke. Masih kon balik gak metu getene Nduk aku Nduk saiki. Wong aku nyambut gawe sik prei. Ya tahu iku. Aku saiki sik prei nang awakmu ku aku semoyo. Gak minggat Nduk masih ditang sakno kae. Lah lek aku iki wis ora ngurus apa-apa, beda ono gak ono ya kudu nyaur. Ya Rika usaha mbok golek-golek selangan nang tanggane kono. Wong wis wayahe. Lho kon iki kok nyoco temen sih ka? Wong aku masih ditang kon yo kate nyaur gak kate ngemplang Nduk. Aku iki dulur tuwek kon jeneng temen nang aku. Aku lek perkara utang wis ora ngurus dulur tuwek, wong Riko diutang beda. Aja ngamuk-ngamuk Riko sing diutang lho. Aduh, kesuwen iki nya. Sabar Din. Sik Mas Din, sik ya Mas Udin sabar sik yo. Ngene lho Nduk, kok munggo aku njok waktu seminggu yo po nang awakmu. Soale aku kate oleh wong anyar kate utang duwe nang awakmu Nduk. Jenenge Mbak Wati ngono lho. Aku ora kate golek molo. Lah wong Riko dhewe iku lho mbayari kendo. Kok kate golek ewang iku lho. Tambah yang gak penet iku paling oleh. Wah, kowe gak kesuwen nya. Wong kowe ngene iki njok banteng anjing. Sik Mas Din sabar. Lah Sik. aku gak ngongkon menengo. Ngene lho Nduk, Miske. Lah wong sing kate ngepek iki, sing kate ngepek dhuwit iki wonge temen, wonge gak koyo liya-liyane lek iki. Temenanan wonge. Tapi Riko sing tanggung jawab lho yo. Lek ono molor-molore arek sampe gak bayar, Riko yo sing tanggung jawab.
Iya, Nduk, iya. Aku sing tanggung jawab. Umpamane nyeseti arek ejake aku sing tanggung jawab, Duk. Ya wis nek ngono akeh celuk endi wonge. Ya tak celuke sik ya enten ono ya. Tapi Mas Sik, ya, Iko sak penak-penak lho nang bayar. Iya, pokok aku wis kan kei waktu seminggu, aku wis gaman, Nduk. Ya. Celuke sik Mbak Wati. Tenang aja. Udah sampai robot wong iku. Tara-tarite wis semua iki. Lah kon niku mendem apa ya apa sih, Don? Kok iso kelakuan koyo ngono kon waduh. Lah ini Mendem kakimu dobol lu. Ndasku kok pecah rasane pikiran. Kono apa kon lek rahu lilang barang. Dihukum ta awake biru. rek kon jan koyo mukiri, Don. Bodone jan pol-polan. Ngene lho, Don. Lah kon niku lho apa didukum? Wong kon gepuki rahul iku ya ana alasane. Lah apa alasane? Duh, ya apa rek iki rek? Lah mbokmu digepuk iku. Oh iya sih. Bisa tuntut menuntut lek ngono awake dhewe yo. Tapi aku ya gak penak dhewe mun. Pikiran aku ya bol-bolone trimo lah lek gak. Wis ngene Don ae badan. Kon saiki tak badai. Ayo apa? Lah, ya iku. Isik ndang-gendang gorong, Cuk. Oh, laga. Lah, iya yo. Ngono yo. Wow. Lho, gampang lah iku. Kucing nai. Salah. Singo. Salah. Ayo wis butak kon tak mikir. Mungkeri. Mungker dodomu apa ka? Salah dicoper kon jongor konku. Wis katok ka kon. Ya wis aku katok. Age, apa jawabane? Wah iku mang. Kon lek ono pas udan duar res kupingmu sumpet ono ngene. Lah muni. Wow. Iso ae mbok iki rek. Yo gak apa-apa aku saiki geso mbade. Ayo saiki gentenan, saiki aku. Lho monggo, tak darek gentongi le. Kok nek bedhek badanku kemlulusen nek kono. Aduh sagi. Apa? Lah badane iku apa gandeng Lah moro-moro ku apa? iya iku mang. Apa? Cagak. Kanjok-kanjok cagak iku lho. Apa? Suket. Kanjok-kanjok suket iku lho. Apa? Godhong sono. Lho kanjok-kanjok gedung sono, badane ku gampang. Apa? Gimun. Kanjok-kanjok gimun iku lho. Wis ah katok kakon. Mungkiri. Kanjok-kanjok mungkiri. Wis ah katok kakon. Ya wis, katok aku. Lho, driji ngene lho. Lah kok iso driji wong kon ndodeng ngono kok? Lah iya lah sing tak dodeng lah akeh sih. Duh, ya wis karepmu. Mamula kemlulusen kon nang badhe badeanku. Ayo kon iso apa maneh badhe ana tadal kene. Lah saudah mang genah iki golek ewang tas singitan din kok sulit temen. Lah yo ya, lagi kang golek uang iki. Tapi pelarian lagi. Nandi jarine. Manu iki esnya dikonya. Lagi apa din? Lho, wis. Fotoan ora payu. Nduk, kan iki Mbak Wati wis tetuk kene. Iki wonge. Wis lungguh kono Mbak Di. Kate pengajian piro ngono, Mbak? Kate pengajuan 10 juta, Mbak. Tak gawe nebus umaku. Oleh apa ora? 10 juta. Kerjaane opo ngono dhewe usaha ta? Lek aku gak duwe usaha, Mbak. Aku wong rumah tangga. Bojoku nyambut gawe bangunan.
Bangunan, Mbak. Berarti sampean ndek omah wis masak rejik-rejik ngono tok ya. Piro, Mbak? Bayarane bangunan seminggu? Bojoku seminggu bayarannya 450, Mbak. Gurung kalong bensin, karo mangan barang. Bayaran 450. Mangan 300.000 seminggu mbok cukup mbok enggak. Terus kate njopuk duit 10 juta. Sing kate nggak bayar cicilan iku mangko piro berarti? Yo, sisa 150, Mbak. Karepku sing 100 tak gawe angsuran, sing 50 tak gawe jajane anakku. Kira-kira 50 iku lho gawe jajane anake seminggu cukup tak jaman saiki? Ya dicukup-cukup nih. Dicukup-cukup nih. Ngene lho, Mbak. Lek kate lapo-lapo ku sakjane dipikir dhisik, Mbak. Ngono lho. Aja kaya beda iki delokon. Ku penggaweane sik nganggur ae njukuke 30 juta. Lek kate lapo-lapo ku dipikir kemampuane bojone sak piro. Lah lek bayarane bangunan cukupe sakmene, njukuke ya sakmene aja gede-gede. Sakjane lek menungso saiki ku, Mbak, lek iso bersyukur wis cukup. Ga ono wong saiki kurang dipangan iku. Saiki gak iso ngukur kemampuane. Njukuk dhuwit bang saenake dhewe. Mari ngono gak kuat mbayare bojone diremeki. Lah terus wong koyo aku ki iso caire piro, Mbak? Aku lek wong koyo sampean ngene iki iso nyairno iku mek 2 juta, Mbak, lek sampean gelem. Soale aku saiki wis gak los koyo winane ko. Dhuwitku akeh sing nyantol ndek wong-wong iku. Aku wis tak ira-ira dhewe. Aku ancene kereng. Mek kerengku iku maksudku wong-wong ujek duwe ira-ira ngono lho. Ya wis, Mbak, gak apa-apa persyaratannya apaan? Njukuk kakak mek KTP wis, Mbak. Ya wis tak jukuk ya. Ya tapi temenan lancar lho ya. Insyaallah lancar. Ojo insyaallah lek perkara bayar kudu. Cair mereka saken. Ya wis ndang dijoko. Wong disalah kariku. Wong Kediri nduk dirabi iki lho anak Iriama Abid iku lho. Mandune Iriama. Raine gak menyakin blas. Kok kudu tanggung jawab lho Riko. Iya wis aku sing tanggung jawab. Kewan apa sing paling gede? Ya gampang mun, lek kewan paling gede ae. Gajah. Keliru. Jane bener tapi kurang titik. Ayo apa? Ayo. Kurang titik paling gede. Kewan Karmin. Ya kate kon jus ta. Kok anjuk-anjuk Karmin. Kon iku ya apa? Gede. Ayo wis. Kudanil. Aduh, wis keliru. Wis katok apa? Gajah kecekluk. Loh, lah kok iso? Lah gajah lah wis gede ya. Heeh. Terus kecekluk abu. Lah apa gak tambah gede? Oh iya sih iso ae rek celeng iki. Saiki aku le. Terakhir iki badan iki terakhir pokoke. Iya. Nek kon gak kira iso jawab. Aduh wis lagi. Penyakit apa sing ora sedeng? Jadi dia penyakit gak sedeng, Don. Kabeh sedeng. Iku ya apa sih? Ah, berarti kon gak iso bade-badeanku iku mang. Ayo, penyakit apa sing gak sedeng wis jenenge penyakit apa? Mukiri. Kok jog-jog mungkiri ku lho, penyakit iki ngono penyakit. Penyakit apa sing jenenge gak sedeng? Gajah kecekluk. Kanca-kanca gajah cene ngidek kono cene kecekluk. Wis Don, katok aku Don. Ah, mamula goblok lek kon. Penyakit sing gak sedeng iku mun jenenge penyakit legging. Lah kok iso? Balik kono ae penyakit legging. Penyakit apa iku Don? Kon iku jan ono-ono ae. Penyakit legging iku mun penyakit sesek iku lho. Iya rek dodomu digebang iku jek sesek. Ya bener sih wong gak sedeng koyo legging sesek merusut ngene. Ya gak sedeng nang lapangan kono Don. Oh, iku jenenge penyakit komprang. Kon iku Din, mari ki maneh. Lek aku sik gorong ngongkon iku wong aja moro-moro dianu. Gak telaten aku nya, wong ben aku ndek bangun wong ruwet titik tak parani tak wobong omahe ben. Oh, ya oleh ngono ta. Ora telaten aku nya, sampean dhewe koyo ngono. Ono wong ruwet tadi tak candhe tak banting gak oleh. Oh, ya aja ngawur lek kliru ya dihukum ta. Ngawur ae ya lek bang. Ngaki wong kampung, kok aneh-aneh kon iku Din. Kudu manut nang aku ae lek aku wis ngongkon,
baru dieksekusi ngono lho. Ya wis lek ngono. Kecuali Din, aku dianu dhisik kena apa-apa aku diserang kon nglawan gak apa-apa. Berarti lek main danu dhisik aku turun tangan gak apa-apa to ya. Gak apa-apa. Iya wis Mbak Nu, aku selak kesusu. Ya penagihan tamen iki. Oh. Mari ki ngenteni aba-aba teko aku lho, Din. Cara lek ana melok lanangimu gebrak-gebrang tak banting tak kira-kira gak apa-apa ya. Oh, lek ngono ku gak apa-apa. Dadi sing iso ndelok sikon kon iku. Pokok sembarang iku aba-aba teko aku kecuali kepepet. Oke. Lek misale mari kono ning ruwet tak tangani dhewe ya. Iya tangan ono tapi nunggu aba-aba teko aku ngono lho, Din. Gak apa-apa kon langsung nyerang. Lek aku mang wis keadaane kepepet, aku dianu dhisik. Tapi aja sampe penyakitku kumat. Lho ya aja sampe kumat lek pas wae penagihan. Nah lek kliru wong ora wedi nang kon merangsang. Walah, awak gak nyang 3 dino jane sih dipares tok sedino. Alhamdulillah. Suwun ya, Bu. Meneh tak kirimi maneh. Entek ta Mbak Wesan? Loh. Kok mulai ya ini kon, Le? Dipares aku Mbak, boleh gak nyang 3 dino. Mbare, wong wis dikongkon sekolah lho gak gelem. Tangine apa kawanen? Bukannya tangiku awan Mbak, aku gak nyang sekolah iku wedi, boleh durung bayar buku LKS. Oh iya sih ya, Le. Anu jajan ah. Enggak wis Mbak, jauh duwe ae aku tak gawe jajanku. Oh iya iki wis ya. Yo nya Mbak. Heeh. Kene Mbak, tak gawak nanti nge. Kak apa? Ayo wis Mbak, gak apa. Kene wis. Ya Mbak. Bisa Mbak. Bismillah. Mbak. Kon niku apa sih, Lek? Lah iya, lapo ndoprok niku kabeh lho. Aku iki syuting ngaliyo. Ya mo, wong aku yang delok wong syuting. Ya rek. Iya. Kamu mengong-mengong. Waduh iya yu. Loh. Kok iku Lah sapa? Lho lek tompelne iki cuman. Lek dadi wedok ku ajeng. Ngerti ya? Lek dadi lanang biasa. Bayu. Oh, ya wis lek ngono. Saiki sing serius. Kon meneng lho, Rek. Iya. Good. Bismillah. Niat. Mbak kon niku gawe apa sih, Man? Ya papane mentoke emak lho, Mul. Waduh, mari ngedul nek ngamal. Son tak omong tau. Oh, gawe lawange mentok ta. Mbak kon niku ana nek kene tok iku lapo kok gak tau ngetan. Aduh. Iki koyo sak ditahan ya, Mul. Masuk gak mati paling semaput. Lah kok iso sih, Man? Kon niku duwe masalah apa? Sing nomor 1 Cak Mul. Aku ngindari tante Mika, soalnya aku diutang. Lah sing nomor 2 Cak Mul. Aku ndedepi tilake bojone Riko. Kok apa Cak Mul? Tak labi dhewe kok Cak Mul. Oleh anang Riko. Lah wong aku durung pegatan kok asline. Wong aku saking bisa ranjang. Sing genah lho nek ngomong. Masih ngono Riko dipisah ngomong tuweke kok Cak Mul. Mbak Riko kok gak eman Cak Mul. Mbak adeng bokonge mongkok kok ngono aduh. Kok aku eman Cak Mul. Tak kewongi dhewe kok aku. Wis biyen lek bokonge bojoku ya gedhe, Man. Lah mbarikno iki lho. Kon kok asih merhatekno nang bokonge barang. Lanten sing ketok bokonge tok Cak Mul. Aku gak kuat tau. Winane Cak Mul, tak gudang gitu kok. Mari ngono aku cokot nang anake. Anake Riko sing aduh kok jenggot iki lho. Aduh. Lah anjene kon trungus. Lo karepku lotung Cak Mul. Lah mbarikno lho, Man. Ajeng iku sik bojoku, wong durung tak surati. Lah Aldo iku ya si anakku. Tapi iya Cak Mul. Tapi heranku Cak Mul. Kok gak mirip Riko blas yo Aldo. Malah mirip Kang Wedon. Masa iki kok urunan lah, Don? Kang Wedon.
Lah wong ancene sing dadi Aldo iku aku, Man. Aku dadi Aldo, dadi Mbok Mina, dadi iki. Ya, Rek. Ya. Duh kono, ana syuting lo ngisro rek kono. Iya, Boleh, ngangkik Pak, wis. Ah, ndi tak mau Ayo bales. wonten ala diangkik Sumariweng karya wangi kembange kopi ranting turut ngepang cumlorot kaya selaka godhonge ijo mawe awe marak ati katon ayam tentrem nyawang kopi ning ati ayam kopi kembang bertandane arep metu wae setahun sepisan ngunduk kopi biasane Woi are renteng gede-gede dompolane lukur ana lemas sisa luwak biasae nonone none wis mulai nduk Iya, lho barang adekne takon iku Mang Iya mbok betul Ndek. Bu ya Mang. lah kon kawan temen nak lek mulai Sik dipares aku mbok. Pola gak nyangkelung dino winginane ko lho. oh sakene kon nak ngono iku lah gara-gara mbokne ta wis kawan saiki mlebu kono salin-salino mboke sik nggodhog pugung nak Oh, enak iku, Mbok, ambek anget-anget ngono. iya nak engko tak sambelno terasi ya dipangan ambek sambel ae kok pugunge soalnya mbokne iki durung adang sego aku Lah mosok mbok wis sore ngene durung adang ae Riko. Oh iya, Mbok. Aku oleh karagen pakane PT. lho ya pakakno petek nak karuan tak dange mari iki engko tak campurane klopo dikrawu Wis le mlebu le. Ya mbok, tak salin sik aku mbok. Adus-adus. eman ta iki nak lek Iki ono gerit, Mbok. Lah ya dicampur iki yo enak. Eman aja dipakakno pitik sik. Mbok iki angel nak kate tuku beras karuan karak iki mari iki dikukus. Lah kenek ta, Mbok. Wis tala menengo enak-enak.